Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing buika kita sedaya saking kelompok Durma badhe nembang mocopot. Kula Roni absen 29. Kula Giska Lovetia absen 11. Kula Karisa Ramadhani absen 7. Benaluput ala beje lawan bejo cilaka mapan saking ing badan priyangka duduk saking waliya mulane den hati-hati saking dir koma sega naden eling cekap sementen saking kita sedaya matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.